Kula ngaji teng putih-putih cerita, kowe tobat eling dosa tok malah dosa. Mun ngandel kula. Piye-piye kowe iku mau nyesali kesalahan. Padahal faktane Allah ya maringi kowe kebaikan. Misalnya esuk ruhin delok cah wedok atau delok rondo jam 8. Tapi esuk kan ya salat subuh, salat zuhur, salat asar. Lah setan ini berusaha ngelingno ruhin mau dosane tok sampai lali syukur. Padahal tadi pagi ada prestasi kebaikan ya subuh, ya zuhur, ya asar. Mulane dawuh Abu Hasan As-Sadzali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek eling dosane akhirnya mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngrasa awake kurang bersih. Akhirnya ribuan wong Islam bahkan jutaan nganggur kabeh, gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane eling dosa tok iku min makayidis syaitan iku rekadayane setan. Mulane kula dadi kiai PD ku tak elmoni kula. Kula ya duwe dosa ya eling. Tapi kon eling terus emoh. Piye-piye nikmate Allah ganjaran ya akeh. Kula salat subuh, salat zuhur, malah eling terus nabar salat. Ngani kula kuwatir ngono arah salat meneh mergo eling terus bar salat. Mergo kena eling dosa terus, akhire kowe dadi mbalek gak wani, mulang gak wani, ngrumat musala gak wani, ngandani keapian gak wani. Mergo ngrasa awake dhewe urung bener. Betapa keburukan yang menjadi runtuh gara-gara kowe eling dosa. Mulane pintere Kanjeng Nabi, pancen Nabi ku nabi tenan. Marai sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa adika mastata'tu. Dungane sebut istighfar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh, zuhur, asar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan. Meskipun wa abu bidzambi kula iki nggo dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Saiki wong kon kok anggere ana dalile bid'ah, nak bid'ah dolalah finnar. Barang apik ora usah dalil-dalilan. Wong anggere apik ora usah dalil. Cuma pase pancen istighfar iku wektu napa? Sahur. Kau Allah ngendikan hadis qudsi nak wengi ku karek sepertiga aku turun sing istighfar tak sepuro sing njaluk tak kei. Lah saiki wong-wong iku udah salah kaprah. Istighfar bareng wong akeh nangis pas tengah papat mbek angop. Pas mandi-mandine malah mbek napa? Angop. Astagfirullah swangop, gluduk turu. Tak jare Hasan Sadzali malah elek meneh komentare, elek banget. Allah iku ora bakal nyembadani dongane. Mergo malaikat sing diutus iku bingung. Jare Hasan Sadzali. Lah kok iso bingung piye? Wa ayu waqfatin taqifu indak wa qad kunta sarok takadza wa kadza. Malaikat tapi nuruti donganemu ora kok bermandeg. Perkarane ke istighfar. Ya Allah, dosa kula jenengan sepuro. Kersane kula niku mboten gadah dosa. Wis sampe dituruti ra dosa tok. Pikirane wis menculat. Kersane mlebu swarga terus ngeloni widadari. Bariku pikiran menculat meneh. Kok teng dunya bojo kula wis elek. Teng dunya lara kabeh utang kula kathah, ruwet. Akhire jare Mak Hasan Sadzali, sing mbok maksud iku lapor ruwetmu apa lapor dosamu. Dadi istighfar ku mesti ngrasa dosa tok, tapi wong ngrasa dosa kok GR terus sampe nang mlebu swarga. Maksudem kuwi iku sombong tak istighfar ta. Terus malaikat mbok kon ngurusi sing ndi swargane ta di sepurane ta. Piyene lho maksudnya. Ben kok bermandek nurutin dhisik. Maksudnya prioritasnya itu terus sing ndi ngono gampang. Mergo jare Hasan Sadzali, wong kok pelayan mbek dongane maksudnya ya mau. Jadi cara ke sekolah Gusti kula kepengin lulus prestasi untuk jadi pegawai negeri terus jadi pejabat. Terus menculot padahal kowe jek ning semester 1. Lah yo wong ku salah kaprah ya mergo ora ngaji. Wong Nabi Musa niku ndonga niku dituruti 40 tahun sangka ndongane. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul hadabalan. Dewa Allah Ta'ala itu qala qad ujibat da'watukuma. Dungam tak sembadani sa. Iku Nabi Musa ngenteni iku 40 tahun. Berarti nak Mustafa njuk donga sugih niku ngenteni 40 tahun. Nah hitung mawon nak saniki mun 50 berarti sugihe niku umur 90. Wis tamat. Ya wis tamat lah iya. Lah iya pangeran ngono.
Mulane rasa ndonga njuk sugih, wis ngene selakoni ngono ae sing rasa sugih wis. Paham ya, terus Nabi Musa niku dienggo bandingan tiyang Yahudi ngelawan Nabi Islam rupane Nabi Muhammad. Sampai kaifiyae tobat wae wong Yahudi luwih bangga mergo tobat wong Yahudi dhisik membunuh awake, tobate Kanjeng Nabi umate muk trimo napa istighfar. Mulane sampean sing syukur, piye-piye tobate kita namung napa istighfar. Mulane tobat itu kudu syukur, aja tobat tok. Wong ngaji teng putih-putih cerita, kowe tobat eling dosa tok malah dosa. Mun ngandel kula. Piye-piye kowe iku mau nyesali kesalahan. Padahal faktane Allah ya maringi kowe kebaikan. Misalnya esuk ruhin delok cawe wedok atau delok rondo jam 8. Tapi esuk kan ya salat subuh, salat zuhur, salat asar. Lah setan ini berusaha ngelingno ruhin mau dosane tok sampai lali syukur. Padahal tadi pagi ada prestasi kebaikan ya subuh, ya zuhur, ya asar. Mulane dawuh Abu Hasan Asadali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek seling dosane akhirnya mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngerasa awake kurang bersih. Akhirnya ribuan wong Islam bahkan jutaan nganggur kabeh, gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane eling dosa tok iku min makayidis syaitan iku rekadayane setan. Mulane kula dadi kiai PD ku tak elmoni kula. Kula ya duwe dosa ya eling. Tapi kon eling terus emoh. Piye-piye nikmate Allah ganjaran ya akeh kula salat subuh ya salat zuhur, malah eling terus nabar salat. Ani kula kuwatir ngono arah salat meneh mergo eling terus bar salat. Mergo kena eling dosa terus, akhire kowe dadi mbalek gak wani, mulang gak wani, ngrumat musala gak wani, ngandani keapian gak wani, mergo ngrasa awake dhewe urung bener. Betapa keburukan yang menjadi runtuh gara-gara kowe eling dosa. Mulane pintere Kanjeng Nabi, panjen Nabi ku nabi tenan. Marai sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa ahdika mastata'tu. Dungane sebut istighfar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh, zuhur, asar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan. Meskipun wa abu bidzambi kula iki nggo dosa. Jadi fair. Jadi misalnya kesuwan pangeran ditakoki, "Hen, kowe ning donya apa wae?" Nggih salat Gusti, subuh, zuhur, asar dijamaah, nggih ngaji. Ngaji Gusti, kalau tiap Gus Pak teng Yogya ngaji, nggo ngarep. Wah, terus semua but kabeh kabehan. Ya dosa barang. Nggih Gusti, nggih dosa. Semangat di pas dosa pas ganjaran. Nggih udah-udi Gusti. Jawabnya jujur. Kowe aja geman muni dosa tok. Kowe nek muni dosa tok berarti mengabaikan nikmate Allah. Saiki misale kita bedheki. Ruhin 24 jam kumpul aku. Misale lho, Ruhin 24 jam kumpul aku. Esuk tak kei kopi. Jam 8 sarapan. Jam 12 mangan. Jam 5 mangan meneh ngopi. Barisa ngemi. Pancen bayar dosan mangan nggih. Bariku mangan bakwan. Terus di antara hari-hari itu Ruhin tak sentak. Celek, cah goblok, cah kriting, bocah jelas. Terus dekne mau eling-eling ngomonganku tok. Gus Bah udarane aku elek. Iku tok sing dieling-eling. Aku gelok gak kira-kira. Prestasiku ngekeki mangan ping 5, ngentekno beras, ngentekno mie. Sing dieling-eling mau sisi-sisi omonganku celek iku. Yo gelo aku. Lah mulane Allah dawuh fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kowe iku eling nikmate Allah ben dadi wong bejo. Mergo kena eling dosa tok ngruntuhno semangatem bela izzatil Islam wal muslimin. Mulane dawuh Imam Abdul Hasan Asyadili, kowe manut mazhab kula niku toreko kula Syadziliyah, bapak kula Syadziliyah. Meskipun kula nggih Naksabandi ngriyen kula dijenengno Bahauddin mergi bapak kepengin kula niku untuk barokah Bahauddin an Naksabandi. Tapi bapak kula toreko Syadziliyah. Dawuh Imam Abdul Hasan Asyadili sampean delok teng kene hikam. Nak teng kitab kula nomor 15 ini. 13 nomor 15 juz kali. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Iku dawuh Abdul Hasan Asyadili, waswas iku apa? Wong Islam dielingno dosane terus nganti ra terlibat ngurusi masjid, ngurusi pondok, ngurusi keapian mergo ngrasa awake urung suci. Akhirnya semua wong Islam mengabaikan kebaikan. Lha iku akal-akalane setan. Ngene iku akal-akalane setan. Mulane aja geman nyentak anak ora kon. Wah anak jajan 1000 entek, 2000 entek, 10000 entek. Wah anak jajan terus ngene. Terus iku jam piro?
Misalnya anak jajan sampai sekolah jam itu, berarti jam itu. Engkau tar sekolah jam 1, jam 1. Peturu jam 9, berarti lagi 3 jam. 3 jam nak sedina 24 jam kan 21 jam gak jajan. Terus ning ndi jajan? Kula mboten nate kula nyentak anak. Bocah kok amen jajan mboten nate. Kula wedi pangeran takoki 24 jam kalong 3 jam kok terus ning ndi? Wong anak kula nek esuk ya subuh nggih jamaah, bar magrib ya ngaji. Bojo kula sering tak elekno. Gus bocah mbok longgar mari sok ben nakal. Longgar apaan? Mampunya menjajan terusnya pirang jam. Mau yo ketok yo subuh ya sekolah ini jelo kelas mulai jam 7 sampai jam 12 sampe ngaji yo bar magrib meh nganti isya. Ketoke terus belajar terus salat. Ketoke luwih akeh iku aku ndak mung yo. Takok. Padum bela anak lho ora aku kadung mparek pangeran. Dadi pokoke aku hubunganku pangeran eling sing nikmat-nikmat wae wis ra eling di situ. Ya pancen iku perintah pangeran. Fazkuru ala Allah. Ala iku maknane nikmat apa musibah cek tak jawab. Misale ki bojo judes nuntut dhuwit macam-macam. Kowe aja eling iku tok. Kowe nuntut kowe wis bener. Misale nuntut lanangan liya iki, misale bojo njuk wong lanang liya. Ana wong ganteng jaluki dhuwit, malah bingung to. Wis bener Joko iku wis bener berarti normal lah bojoku njaluk aku iku normal wis bagus. Paham nggih? Terus ketika bojomu ngamuk, Mas, kuwi wae bayar listrik, wae blonjo entek sakmene kok mbok kei mok sakmene. Bagus rasional. Mang kebutuhannya banyak kok tak kei sakmene. Bagus, otaknya masih jalan. Kowe eling-eling sing bener to. Suwani wong lanang misale banting gelas. Bagus lah, banting dasku malah koyo opus das. Jadi dekne milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Paham gitu? Jadi kena bojo banting gelas, sekali-kali diapresiasi. Dia milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Coba kalau banting anak saya, itu kan pidana. Loh, bagus kan milih sesuatu yang enggak ono pidana nih. Berarti kan otaknya masih bagus. Lah ya misalnya banting Quran murtad, banting manusa kriminal. Terus dekne otake jalan milih gelas. Pemene nak gelasnya plastik bagus lagi. Hanya lebih ndak itu lah, ndak masalah. Lebih bagus lagi. Lah iku aku hebat. Kula nu tambah yakin, ainul yakin nak Rasulullah habibu anjen kekasih pangeran. Tekan istighfar wae Nabi cek marai Abu Ulaka bini amatika alayya. Kula balik jenengan nggih beto nikmate jenengan. Ndak semuanya dihabiskan eling dosa. Malah nak jari Abdul Qasim Al-Qushairi, wong istighfar kok eling dosane wong sombong. Wong istighfar kok eling dosane iku wong sombong. Lah terus eling apa? Eling jembare rahmate Allah. Aja eling dosamu. Kok nek eling dosamu, berarti seakan-akan kowe terus istighfar nangis eling dosamu. Bareng eling dosamu terus gak nyaman kowe urip pembe Allah. Mestine kowe eling, ya Allah, kula nate dosa kok jenengan tetep sahno mujalasah mbek jenengan. Kula nate dosa kok jenengan sahno matur jenengan nyuwun sepuro. Ya Allah, betapa besarnya hidayat Engkau. Jenengan ngertos nak kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat sehingga kula purun istighfar. Mpun ngoten jenengan mensifati diri Anda bahwa Engkau adalah Ghafurur Rahim. Jenengan dat sing paling kathah nyepuro. Nyepuro nu kathah menghapus. Mpun sehingga akhirnya nyifati Allah malane Rabbi ini zulamtu nafsi zulman kabiran katsira. Kula niku zalim kathah, salah kula kathah. Akhirnya nyifati apa? Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro namung jenengan. Faghfirli fa innaka antal ghafurur rahim. Jenengan sepuro, jenengan dat sing akeh nyepurane. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah Ghafur, Allah Rahim. Ora malah larut eling dosane. Bariku nutuk-nutuk bathuk. Susu wiridane gak astagfirullah, nasib. Lha iku setan, ngene ku wis setan. Wiridane wong ngono iku gak ana ilmune, bareng-bareng muni nasib. Dasar wong elek. Malah ngumpat-ngumpet. Ora ana segot istighfar dasar wong elek, dasar nasib iku. Segot istighfar yo astagfirullahaladzim, astagfirullah. Lah apa aku dhisik anut setan. Dadi akhirnya ngene iki. Ora ana segot istighfar ngene iku. Segot istighfar iku Rabbi ini dalam tu nafsi, lu mangkae ora ana segot istighfar kok. Dasar wong elek dasar. Lha iku jare Abdul Hasan As-Sadali,
Setan ngelingno kowe sisi-sisi apike Allah maringi hidayat, ngelingno kowe sisi-sisi elem. Akhirnya kowe dijauhkan dari nyaman hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Disinilah kemenangan setan menghalangi kamu nyaman dengan Allah. Akhirnya kowe mau frustasi. Lah wong soleh jutaan di Indonesia juga di dunia seperti ini. Dijak ngurmat masjid, madrasah kula piyambak dereng bener, ampun ngajak kula. Mestinya dengan ngamal soleh itu jadi ajang kafaroh, nggih jadi ajang kafar. Orang kok malah karena merasa ndak soleh ndak berani tampil. Lo soal kowe mau tampil sok suci gampang toh, sementing ora usah mimpin toh. Nggih toh, asal gak melok mimpin kan gak sensitif toh. Sing sensitif kan kowe mantan LP terus mimpin sok suci pidato. Jauhi segala maksiat. Lah opo kowe dadi wong tobat arep pidato bareng. Wong kan mencep. Kowe iku sapa dhisik kan gitu. Tapi nek tobat meneng masjid nyapu, paham gen yo nyapu, bariku ngresik-ngresiki, sandale kene mbok toto, wis ben. Misalnya kon nyambut, hen sambut acara sekali-kali ki itu hasanah mau itu, yes. Sing pun sing dereng mboten pun. Wes pokoke ngomongnya sing netral, sing pun ki sing dereng nggih ampun, empun nggih ngoten mawon ki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Lah klirune kadang tobat anyaran terus sok suci. Seakan-akan dia terjauh dari iku perkara. Paham nggih? Dadi mazhab ulama tiang-tiang riyen sing mboten dosa iku apik, wong eling dosa iku sombong. Mestine ya kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi salat subuh, salat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo. Mau bojo ngamuk kowe ya sabar. Ning dalan ana wong macem-macem ya kowe sabar. Hari ini saya ndak zina, hari ini saya ndak selingkuh, hari ini saya ndak minum narkoba. Wes wae eling-eling terus. Mau aku turu yakin cah gak zina, gak narkoba, gak pokoke tangi turu alhamdulillah, mau turu gak maksiat. Engko ngombe alhamdulillah gak nyabu. Wes wali tenan. Lan nek Ihya ana cerita ana ulama takoki pangeran. "Hei ulama, kowe ning donya diulamakno. Kowe saiki sowan aku ketemu ngamal apa?" Ulama iku bingung. Sama nek gak percaya delok teng Ihya teng Kitabur Raja. Bareng bingung mbek pangeran dibarno. Sono ulama takoki, "Nak kowe piye?" "Kula Gusti. Kula nggih ulama Gusti, teng donya nggih biasa standar mawon. Tapi kula mboten nate nyirikno jenengan. Mun mboten nate dosa syirik panjenengan. Jenengan ngendikan nak liyane syirik mbok sepuro." Terus jare pangeran dawuh pangeran, "Setak ta kowe bener langsung swarga." Dadi tukang pangeran, "Kula kowe sangu apa?" "Sangu napa Gusti?" "Nggih sangu pokoke jenengan niku Rahman Rahim, kula niku mboten nate syirik mbek jenengan." "Lah ora tau dosa?" "Nggih sering Gusti, tapi jare jenengan ora syirik di sepuro." Wis ngono tok. Wis langsung wis ke swarga. Terus ulama sing ngowah-ngowah getun, "Lah apa gak ngomong ngono perkara?" Lho nggih kula niku nak roh wong nggih utange kuwatha, terus anake wakal nakal. Ya kok tetep iso guyu nangis sik rahmane pangeran. Wong bingung ngono ya kok guyu. Kula sering, kula niku kiai kan sering wong frustasi sowan kula, Gus kula utang kula kathah, anak kula minggat, sakniki bojo kula nggih menyusul minggat. Niki solusine sepundi? Tak sugoi kopi. Jenengan iki saya rasane kopi enak. Enak Gus niki cocok. Wah, berarti jenengan cek normal bagus. Jenengan cek rokokan seneng nggih, rokokan. Sik nikmat terus ya bagus, pokoke sik eling nikmate pangeran. Kuwi niku mawon, pokoke jenengan eling nak ngopi niku enak, rokok niku napa enak. Mohon pokoke jenengan kudu eling terus rahmate pangeran. Ampun eling bojo minggat macam-macam. Anggap mohon bojone sampean cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampean kudu bangga. Melok jenengan gak bahagia atau mboten? Nek melok tuane bahagia, nggih. Berarti bojomu rasional, bagus. Kowe kudu bangga. Di bojo apa? Rasional. Dadi bojomu ndek pilihan sing tepat, kudune ke bangga. Urung kok pekat to dereng ya wis. Regani cerdase bojomu pilihane iku regani. Semulai sadar. Gang seminggu suwane. Wah, bagus ke solusine jenengan. Wah, kula nu sakniki pun nikmat, pun stabil urip kula. Lha iku dawuh Abdul Hasan As-Sadali, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Dadi setan berusaha memisahkan Anda dengan Allah justru mbek dosa. Mulane Nabi Adam niku bar dosa malah summat stabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ijtiba ku dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rong dosa. Nggih niku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan
hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridho bima qadaita alayya. Ditobate Nabi Adam lucu. Gusti, kula niku roh nak kabeh takdire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo takdire jenengan. Malah diparingi tobat. Umpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ra diparingi tobat. Mergo Allah di skenario besar Adam salah ben ning bumi, nak ning bumi kok Allah ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditunggoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora kaya bangsa napa? Israel. Mulane dawuh Sayyidina Ali saiki aman iku loro silang sitok karek sitok. Iki disebut wa ma kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek isih mbok tunggoni. Lah Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala wis pindah. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Nan Allah ora bakal nyiksa nek isih gelem istighfar. Nu saiki karek istighfar kok ora gelem. Dan semua segot istighfar saya pastikan ndak semuanya eling dosa. Jajal sampean istighfar wis sing biasa tahlilan ayo terusno. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya malah bakas dosa kan. Gusti kula nyuwun sepura jenengan zat sing abadi sing astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba innahu huwal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwahi to. Tapi seneng pojok men dono wong eling dosane mung sifat ngono ngono nyifati pangeran mbok tangisi malah malaikat janggal iku piye Allah disifati kok malah nangis. Kan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pokoke terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mulane kula setuju mek madzhab Hasan Sadali. Saiki piye-piye wong Islam nganti rusak ngene iki gara-gara wong saleh-saleh iku eling sisi salahe masa lalu terus gak gelem memberi peran ning Islam alasane tau di akhirnya ana kekosongan. Padahal dawuh bapak ngene lha ya misale maling iku terus ngisi jeding masjid ayo tetep maling ngisi jeding masjid ayo tetep artinya ya tetep dadi ngamali lha opo eling tau maling terus ora tau ning masjid jare isin mergo tau dosa padahal misale ngisi masjid ya misale saiki ana wong fasik teko ngaji nambahi jumlahe akeh pengajian mau teko ngaji mergo ngrasa fasik. Lah sing misale wong fasik ngrasa fasik kabeh tetep nekani pengajian, nak pengajian mayoritas. Mergo sing fasik lah teko. Lah nek misale sing fasik aku mau teko wong rusuh, akhire sing ngaji sepi to wong resik tok. Berarti sing ngaji wong ujub tok ngrasa resik. Malah repot to. Lho wong ngrasa resik ra wong napa? Ujub. Lah ini dadi penting go pengetahuan jenengan. Piye-piye Nabi Musa nate dikalahno Nabi Adam, perkara nyalahno Nabi Adam nate napa? Nate napa? Dosa. Ternyata dosane Nabi Adam summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi napa wahda dadekno dipilih Allah Subhanahu wa taala. Ya terus sampean kudu ngerti kenapa Nabi Musa tau dirumat Firaun, Nabi Muhammad tau dirumat Abu Lahab. Donya iki diatur pangeran ben kowe roh nak biyadil khairu kabeh ku ditangani Allah kabeh akan baik-baik saja. Mulane donga Allahumma la ya'ti bil hasanati la anta wala yadhabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Jadi tak warai carane donga. Ya Allah, yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale, nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi nglawan setan gak ngono. Layati bil hasanati lanta, yang mendatangkan kebaikan tidak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan tidak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya ke bernakal, bersalah, bariku ke tobat, terus kue ngeleng-ngeleng ya Allah, jenengan cek saya ini, mun ngertos kulo salah, lu kok jiran paringi tobat, apik tenan jenengan. Padahal kulo nak salah teng majikan dunya langsung dipecat di PHK. Niki kulo salah jenengan pirsa malah jenengan paringi tobat. Bar niku kulo saged salat, saged zakat, saged sedekah, saya jenengan. Akhirnya maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Akhirnya muji-muji pengiran. Lah iku jenenge gak sombong cara Abdul Hasan Asadi ini. Tapi nek kowe eling dosam terus iku sombong. Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor. Kaya-kaya Allah urung narik kowe ning nggon bersih. Terus syukurem iku kapan? Lah iku jenenge sombong. Paham ya? Wis kowe ra cocok lah mek madzhabku, tapi wis pokoke ngono iku madzhab Abdul Hasan sinten Asadi.
Lah nggih lho, misale kados kula ngeten nggih, bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhin didakok tenggen sing normal. Bariku amen trauma, ya Allah aku ning jurang trauma jare ruhin. Asemane gak ngregani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Amen trauma eling ning jurang wis antas. Nek dintas yo ngregani ruhin, matur nuwun terus ngopi-ngopi, ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang mbok slametno. Kan happy. Nak eling terus kan ijek trauma kan? Lah iku dawuh Abdul Hasan Sadali, wong saleh-saleh dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fillah. Kan kata tuh niki tiyang-tiyang saleh tidak ngurmat masjid, madrasah. Mboten awak kula nggih tesih kotor, kula niku tesih sinten. Niku mboten angsal. Sing ora oleh ku mimpin, mun kula balen sing ora oleh niku napa? Mimpin. Nah mimpin ku kedah tiyang saleh sing rada spesial ya ora kudu ideal. Wis sak kula ya rada pantes lah, ora pati bedua. Ora pati bedua nemen-nemen. Tapi nek ora mimpin mboten masalah. Paham nggih? Mulane Firaun nuntut qala fa'altuha wa anta sampai budi wong. Budi nggih, Fan. Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun. Mongko bakal ngerti sira kabeh mayana lukum minila uqti ana yektine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh wa arjulakum lan sikil sira kabeh. Min khilafin saking serang seling. Maksudnya tangan kanane diketok, mbek sikil kirine diketok. Nak tangan kirine diketok, sikil kanane diketok. Pokoknya diketok selang-seling. Orang ajar tenan Firaun. Dadi nak nyiksa seru. Dadi nak diketok tangane tok kan jek di sikil. Nak sikile tok jek duwe tangan diketoki sitok-sitok. Ayati kuli wahidin tegese tangane saben-saben suwiji. Al yumna kang tengen, wa rijlihi al yusra. Pokoke nak tangane kanan sikile kiwa, nak sikile kiwa tangane kanan. Wala usollibannakum lan bakal nyalip ingsun kum ing sira kabeh ajmaina halis kabehane kabeh. Dadi Firaun kurang ajar tenan, wis diketoki terus disalib dipaku. Kalu padha dawuh sapa saharat Firaun la dira ora ana bahaya iku mujud la dara. Tegese ora ana bahaya iku mujud alena ing atase kita fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Inna ila rabbina munqalibun. Niki bukti nek teori kula bener. Tukang sihire Firaun niku dosa gedhe ta ora? Dosa gedhe wong kok nglawan nabi, nggih mboten? Nglawan nabi dosa gedhe ta cilik? Dosa gedhe. Tapi sakwise tobat pede. Sakwise tobat ngendikan piye? La dhaira inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u wa yaghfir lana rabbuna khotoyana angkunna awwalal mu'minin. Dadi tobat iku slali dosane. Gusti kula nu seneng jenengan, nggih seneng nak jenengan sepuro. Dadi ya bener bakas salah. Kula nu seneng nak jenengan sepuro salah-salah kula. Tapi kan nyifati Allah, nah Allah itu zat sing nyepura kesalahan. Jadi eling-eling ya, boy nak tobat itu eling-eling nak Allah zat sing nyepurona. Aja eling dosane tok, eling nak Allah zat sing nyepura. Terus isin, nah isin aja baleni. Lah terus baleni nah jenenge ra isin parah nah. Jenenge ra isin. Berarti kowe ra iso isin mbek pangeran. Inna satamne kita ila rabbina maine pangeran kita badha mautina sause mati kita bi aji wajin. Kelan endine cara kana tinemu apa ayu mungko libuna iku balik kabeh eroji unatekse balik kabeh fil akhirati ing dalam akhirat. Iki nunjukno nak Sahara Firaun rasional. Masih jenengan pateni nggih. Nampa jenengan pateni lah nggih suatu saat nggih mati nggih sami mawon dadi. Jenengan pateni utawi boten nggih sami mawon jeng ben nggih sowan pangeran. Maksudnya rambut pateni saiki ya sok ben tetep napa mati. Inna satamne kita natma'u seneng kita narju tegese seneng kita ayaghfira yen to nyepura lan maring kita sapa robuna pangeran kita apa nyepura khotoyana ing pira-pira salah kita. Kula niku seneng Gusti nak jiran sepura salah-salah kula. Paham gitu jenengan nak istighfar gitu termasuk niru niki Gusti kula seneng nak jenengan sepura salah-salah kula. Aja muni waduh Gusti salah kula. Kula niku tiyang elek Gusti wong kok anane salah tok. Piye kok malah cerita. Iku rasa got istighfar, paham nggih? Niku rasa hebat napa? Istighfar. Niku ajaran napa istighfar kok model ngono. Inna satamne kita natmau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayaghfira ento nyepura lan maring kita. Sapa Rabbuna pangeran kita apa nyepura khotoyana ing pira-pira salah kita. An sedune kelakuan ebi an kunna gambare ento ana sapa kita. Bi an kunna gambare ento ana sapa kita awalal mukminina dadi kawitane wong sing mukmin kabeh. Dadi iki nunjukno nak Saharatu Firaun sekali tobat langsung serius. Gusti kula seneng lan bangga betapa sakwise kula tobat langsung dadi orang pertama sing iman mbek Nabi sinten Musa. Dadi intine langsung pede, langsung percaya diri. Padahal bar dosa nglawan sinten Nabi Musa. Inna sak temene kita nat mau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayaghfira ento nyepura lan maring kita sapa Rabbuna pangeran kita khotoyana ing pira-pira kesalahan kita an aibian
Kunna gambaran antara kita iku awalal mukminina iku dadi kawitane wong mukmin kabeh fi zamanina tegese ing dalam zaman kita alam wa wahid.